Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqan minallah rabbil alamin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqan min ruhi Jibril al-matin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal anbiya wal mursalin. Washabihi ajma'in. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal syuhada wal mujahidin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal khulafa'i wal rasyidin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal ulama'i wal amilin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal awliya'i wal mukhlisin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal su'ada wal faizin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal atqiya wa salihin. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal budala wal qanitin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma adina tariqal mustaqim, tariqal asfiya wa dhakirin.
ثم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. خصوصا حضرة الرئيس هدام خالد رئيس جمعية طريقة معتبرة Indonesia. Al-Fatihah. Surah Al-Ladin Al-Ta'ala Al-Ladin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'ina. Syukurlah ta'ala al-Fatihah. Surah Al-Ladin Al-Ta'ala Wasunna Hadratul Rahi Sultan Al-Nabi Syabbil Qadir Jilani wa ila Hadratul Rahi Al-Imam Al-Ghazali wa ila Hadratul Rahi Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari wa ila Hadratul Rahi Al-Syekh Asy-Syarqawi la Hadratul Rahi Mbah Yai Soleh Darat Semarang wa ila Hadratul Rahi Mbah Yai Ihsan Dahlan Jambes Kediri Sohibus Sirajut Talibin Yai Muhsin Syafi'i Agus Bajuri Ali silsilatina fi hadil Lamul Fatihah. Radalladzina ta'alimul mawdu'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'rif rahimahullah ta'ala fi kitabihi wa nafa'ana bi wa bulumi fi darini amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira limaning sun hadzal qadru tawi kilah kira-kira. Alladzi dzakartu kang wis nutur sapa ingsun hu ing hadzal qadri minal ilmi min ilmi tauhid saking bayani sang ilmu tauhid. Ku hal ana ta yasilu hasil. Yahsulu hasil apa ilmu tauhid bin nadril insani kelawan angen-angene manungsa. Bakar ya mongko sengit sapa insan al-mausilu ing nekake ilahi maring ilmu tauhid. Min ghairi ilmi muallimin sanging tanpa guru. Iya itu. Orang belajar ilmu tauhid. Man la syaikha fa syaikhahu syaitanun. Ini benar iki. Wong belajar tentang kepengen memahami seakan Allah itu. Intinya gitu. Kepengen memahami seakan Allah. Tanpa guru sesat. Nggih. Bukannya dapat hidayah akan tetapi akan malah mendapat dolalah. Itu pasti. Maka kalau belajar tauhid tanpa muallim, tanpa guru, tanpa mursyid, rata-rata nggih gurunya setan. Gurunya adalah setan. Dan tidak akan bisa tauhid itu kudu nggo guru. Ya itu tadi, kalau orang belajar itu syukur-syukur sing penting maca gitu. Makanya kembali Imam Abdul Hasan Sadili dawuh man la syaikha fa syaikhu syaitan. Siapa yang enggak punya guru, ya gurunya setan. Manusia itu bukan muridnya buku. Manusia bukan muridnya buku. Orang muridnya YouTube, orang muridnya Facebook, buatan muridnya Twitter, Instagram, wah ghairi dzalik. Min jami'il masyayikhil internet. Apakah boleh ngaji dengan YouTube? Boleh, silakan.
tapi harus ditasahkan. Kenapa? Karena ada beberapa poin yang tentunya kita tidak bisa interaktif gitu loh. Kalau ada sesuatu yang istilahnya terjadi trouble atau terjadi semacam pemahaman seorang murid itu butuh pembuka kuncinya. Ya pembuka kunci itu siapa? Ya guru, mursyid itu. Mursyid itu apa? Orang yang menunjukkan. Jadi kan ternate, orang tahu ternate. Agak dempis bisa ternate. Ora malah tekane sedang oli. Ora sida maksudnya jenengan tujuannya teng sop pipi gitu. Ora tahu ning sop pipi. Sampeyan tanpa guru, tanpa takok, ora tekan sop pipi lho. Endi iki? Moro-moro comprang maca-maca tekan itu bilu. Sebab ora ana Bu. Ya ini wau. Akhirnya cara gambaran, cara kasaran iki ya untuk sesat nih wau. Lah itu. Fakul mongko ngendika sapa ayyuhal sa'il wong kang tekon lam ro sapa sira arsada muga-muga minterake ka ing sapa Allah taala an hada ing sedune iki iku yakhtalifu dadi beda apa ada bi ikhtilafin nasi kelawan beda-beda nas. Faqad innal ustada ing setuhune guru niku ail muallim lil ulum tegese guru sing murang pira-pira ilmu wa asu ma'al ustad iku al mahir bisyai. Ustad itu siapa tuh? Al mahir bisyai. Pokoknya dia itu pinter segala sesuatu. Itu ustadnya. Nah, yang Arab kono guru matematika ya ustad, kabeh ustad. Pokoknya dia itu al-mahir. Kata-kata al-mahir itu sesuatu yang kata-kata mahir itu wis ahli ngono lho. Ngoten. Nah, guru matematika ya ustad fi matematik ngoten. Nah, itu namanya ustad itu. Itu secara logat maknanya ustaz itu al-mahir bisyai itu. Wahia kalimatun ajamiyah. Ustaz itu kalimat ajam sebenarnya. Kalau di Arab itu enggak ada ustaz. Muallim, adanya muallim. Muallim itu pengajar. Ustadun itu dari bahasa ajamiyah. Bahasa non Arab aslinya gitu. Kalau di Arab itu adanya muallim itu. Adanya muallim. Ya anjen beda ya Arab mbek Indonesia. Nah ning Indonesia rumah sakit. Omahe wong lara, gitu. Tapi kalau di Arab bukan rumah sakit, al-mustasfa. Rumah untuk mencari sembuh. Kan kualik kan? Lha wong sehat digokne rumah sakit jadi lara. Kita beda kualik ini. Ini. Nah ning nggon Indonesia rumah sakit lho, anu omahe wong lara. Nggih ngoten. Mari Muhammadiyah mboten pun rumah sakit, PKM, Pusat Kesehatan Muhammadiyah. Nah, wong YC utawa padha wong Indonesia rumah sakit NU Demak. Nah, kalau di Arab itu berada namanya al-mustasfa. Tempat mencari sembuh. Nah, ning Indonesia omahe wong lara. Yo sing sehat leburun mulai dadi lara. Lha niku lho ngoten. Niku. Lah pondok niku ini pondok. Pondok itu fundukun. Fundukun itu sudah bahasa Arab, funduk itu sudah bahasa Arab. Gitu. Lah ngono ki ya wong saiki jek di bahasa Arab nomele ngene mboten. Masih di bahasa Arab lagi ma'hadun. Isim zaman utawa isim makan. Ma'had dari kata-kata fi'il madhi ahada. Gitu dari kata-kata fi'il madhi ahada. Ahada niku janji, perjanjian. Jenengan berjanji kali Pak Yai ini, pengasuhe, syai, ustadz, habibe gitu. Tengene Romo Yai, Pak Yai, kula niki pun pasrah bongkoan teng panjenengan, anak kula. Jenengan didik sing sae. Ampun angsal-angsal wangsul nek dereng angsal ngilmu sing man. Niku perjanjian. Wis pun niki pun
anggap mawon kados anak kandung jenengan, nek nakal nggih jenengan jewer, janji wisan. Nah, mane wong wali yo, wali santri ya wis ora oleh piye-piye wong wis dikekno anake. Gitu. Dikekno gen pinter, ngene mboten. Dititipno para yai. Monggo diunjuk kopine, monggo. Monggo tafadhol. Nggih. Diunjuk kopine monggo. Diunjuk. Sing ngerokok nggih ngerokok monggo. Sing ajeng ngopi nggih ngopi nggih. Kebul nggih. Santai mriki tenggo. Ngaji sersan, serius tapi santai gitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah niku ma'had pondok. Pondok niku enten yo pertama kali no Indonesia. Ning kono-kono ora ana wong-wong turu ngono. Wong turu ning pondok ngoten mboten enten teng Arab niku mboten. Ya wis ana sekolah-sekolah mulih-mulih ngoten. Mane Syekh Alif Jum'ah Grand guru para profesor dan para dokter di Mesir Al-Azhar mengatakan kalau kamu mau mencari berkah ya, mau mencari berkahnya ilmu ya di Arab. Tapi kalau mau mendalami ilmu bukan di Mesir, di Yaman, di Suriah, di Saudi Arabia, bukan. Kalau kamu mau mendalami fikih, mendalami tasawuf di mana? Di Indonesia. Utamanya di Pulau Jawa. Iku sekali Jumat, mufti Mesir. Muridnya Syekh Abdullah Humair. Niku Masya Allah gelari. Hafal puluhan ribu hadis. Niku mengatakan begitu. Mana pondok-pondok pesantren teng Jawa itu yang sudah tarafnya sudah sampai alfiyah ya, sudah sampai kilatan atau mengajarkan 9 sunan ya. Musnad Ahmad, Sahih Bukhari, Muslim, Ad-Darimi, Ibnu Majah, At-Tirmidzi, Ibnu Hibban, Sunan Abi Dawud, Sunan An-Nasa'i. Lah niku Sunan Ibnu Majah. Niku nak wis pondok wis ngono kuwi wis ning nggone kono. Lah ning Mesir paling ya talaki ketemu murang. Mboten enten tingkatan ya mriki niku jelas. Tingkatannya itu secara terata itu di Indonesia jelas. Kayak pondok mriki ngono. Mulai dari Goyah naik ke Fathul Qorib, naik ke Tausya Ibnu Qasim, naik ke Baijuri, Al-Baiju, naik Fathul naik Tarsyikhul Mustarsyidin, naik di I'anatut Talib, naik di Fathul Wahab, naik di Raudhah. Niku wonten pondok. Niku cetha jelas tingkatannya. Nek mereka sampean belajar fikih di Yaman, Mesir, tenggene Maroko, ya sanggir belajar fikih ya fikih. Enggak ada tingkatan seperti di sini. Nah, mriki cetha. Di Indonesia cetha. Mane wong Arab niku pinter bahasa Arab, jenenge wong bahasane. Tapi kan maca niki mboten saged, kathah sing mboten saged. Karena ini bahasa yang pakai grammar wong-wong sing sakti ngoten. Lho saya itu lho, Mekah niku ana wong pondok niku dihormati. Masyaallah. Anta min mahad, nam. Hormat. Basane sing asale niku basa isyarat. Wong Arab niku basane niku wis basa awur-awuran. Min aina anta ngoten ya min en. Min en ngono, min en. Ana min Indonesia. Oh, langsung wedi deh. Pondokan iki. Momen iki di bawah niku mboten fitahti, ngoten mboten di bawah saya atau di bawah lantai ini, ndak fitahat. Ngono mbok piye? Wong lucune iki air Zam-Zam, keran air Zam-Zam niku. Banyu niku moya, aina moya. Aina moya basbus. Basbus iku basa apa? Ngono. Di mana keran air Zam-Zam? Wah aku guyu laka-laka. Ngono ki dilarang masuk ngono ku ya mamnu'ud dukhul. Dilarang masuk. Padahal nek cara dukhul ini basa kitab iku dilarang kelon. Dukhul iki nek basa di kitab ngoten to. Dilarang bersenggama. Nek cara dukhul nek basa kitab fikih masalah nikah kan ngoten iki ta. Dukhul niku kan ngono kuwi. Nek Arab ki ora, dilarang masuk mamnu'ud dukhul. Jadi bahasa apa saja mereka kadang tidak pakai grammar nahwu sharaf yang benar itu. Nah itu. Makanya kalau kepengen bahasa Arab sing nek ning luar negeri ya,
Sekarang yang masih murni itu nek koyo teng Arab ngoten niku mes kacau wisan. Aku campur bahasa Turki barbar to. Bahasa Kurdi rubah-rubah. Kathah lho wong teng Mekah, Madinah kathah sing mboten saged bahasa sing sampean wong pondok ngoten ora iso, wong njawab gak iso. Wong longang-longong, wong kuwi ngomong apa? Awake dhewe kan ngomongin resmi. Ngangge bahasa nahwu. Tapi nggih saestu, lho nek awake dhewe tuku teng toko niku nek wong sampean tekok, "Kam thamanu hadza?" Ngono ku ngerti. Wah, pondokan iki. Ngoten niku langsung wedi. Wong langsung ngeweki rego ya sing bener gak wani nipu. Tapi nek wong iki bahasa syarat, iki wong goblok iki. Ya apusi. Ngoten niku. Kadang rupiah yo diregani murah niku ngoten. Teng pasar Seng teng nah niki pun mboten pasar yang saiki mun dados mall kabeh. Ngoten tak titeni. Oh, iki wong iki sare. Lah, terus tak takoni ning hotel. Sampeyan terus rupiah niku diregani pinten sak menten lho. Ya apusi kena. Ngono kaya wong bisu. Mama. Lah, khamsa. Turun dengan bahasa isyarat. Gampang kepangan. Tapi nama ini langsung khamsa manu hadza. Oh, masyaallah. Naam. Anta min Mahad. Naam, ana min Mahad. Udah semua langsung ngomongin niku sopan langsungan ngoten. Sing asale niku ngomong sembarangan. Iku karena fadilah ilmu. Kula niku umroh pas anu niku sarang-sarang Pemda Haltim niku mimpin jamaah umroh tahun 2014. Nggih sebab gara-gara bisa iso bahasa Arab. Lho niku langsung dikorting. Asale regane niku 20 real. Aku terus ngomong macam-macam secara gampangane langsung dikorting alhamdulillah dengan bahasa Arab yang bener. Langsung dadi 8 real, dadi 8 real. Kitab tafsir. Niki enten kitabe enten niku teng mriki. Iku sumbangane anu napa? Take maringi Pak Ilham namanya di Jakarta. Duitnya turah wong sugih kan. Kula mangkat ora nggo duit, mulai nggo duit. Alhamdulillah nggih. Wong kaji nunut, umrah nunut. Ini kan sekolah. Nah, ini kan sekolah dan saniki kan nunut pemerintah. Iki ngoten nggih. Nek jaman riyen manasike karena ibadah karena pendidikan nah saniki ning zaman niku ya karena niku wau napa? Nunut pemerintah. Mangkat lho kula saestu lho. Kula tahun 2014 iku mangkat iku namung nggo duit 100.000 tok til saestu. Kula iku sangone bunyai 100.000, Mas, sangone 100.000. Alhamdulillah. Ya iki duit apa? Iki lho ndek iki ana sisa-sisa servis laptop iki enek ning dompetmu 100.000 wis gawonen. Kok nggawa 100.000 nekat ning Mekah, tekan Dubai. Ya Allah. Nggih. Mulai nggawa duit puluhan juta. Ya Allah. Niku memang ancen bener. Wati jarotan lan tabur. Sampeyan kok lunga ning tanah suci, niku tanah haram. Maniki ndonga niku ora usah sing angel-angel. Aja ndonga sing ora arti-artine. Ndonga gampang. Ya Allah, paringono kula saged salat teng ngajenge Ka'bah. Beri kemampuan saya Allah bisa salat di depan Ka'bah. Ngono ae gampang-gampangan. Nek sampeyan wis salat ning ngarep Ka'bah ya mesti ning Mekah ngene. Ngene betul. Ya Allah berikan saya rezeki as-shalah fi ardi Makkah. Allahumma rzuqna as-shalah fi ardi Makkah. Ya Allah berikanlah saya kekuatan, pertolongan, rezeki bisa salat di bumi Mekah. Nah sampeyan wis Mekah ya arep umroh, arep kaji apa insyaallah ngene betul. Nah ngoten. Lah niku tentang ustad. Yo wong iki kabeh diceluk ustad, wong pinter ngarit. Celuk ustad ngarit ora apa-apa. Jadi Al-mahir liku bisa gitu. Orang yang pandai tentang sesuatu, itu dinamakan ustad. Ya ngoten niku. Nggih ustad, iya ustad. Nama apa, Tru? Ustad iki tukang anu ingon-ingon sapi, ya ustad sapi. Ya bisa, al-mahir bisa. Nah, kalau di Arab itu yang namanya pengajar ilmu, ilmuwan, ya bukan ustad, tapi muallim. Namanya tenggini pondok kula Habib Segap tenggini Parung niku Ciseeng niku muallim bukan ustad. 10 santri 1 muallim. 10 santri 1 muallim. Dadi ngono ku nang ngene iki nang anune kan santri niku 20.000, Pak. Santri 20.000. Astagfirullah. Ya Allah, masyaallah. La haula wala quwata illa billah. Santri 20.000.
Saking akeh santri sampai kekurangan banyu kurang. Nah, arep sholat dhuwur niku subuh-subuh habis sholat subuh itu sambil bawa jerigen untuk wudunya. Itu 10 murid, satu mualim. Lah, kalau di pondok ini alhamdulillah wis terpenuhi kuotane. Gitu. Kene malah turah. Kurang dari 10 wis mualime loro. Ngeten. Nah niku ngoten. Nah temen niku ngoten. 10 santri, satu mualim. Jadi ada tutornya gitu. Seperti kayak kita tenggene pundi niku Pare ya, kampung BNI niku ada itu. Itu di rumah itu setiap rumah bahkan ada yang per rumah satu mualim atau satu ustadz ya, satu pengajar. Ada yang per kamar satu tutor, satu pengajar. Mulane wong metu kok Pare ngono ku saged ngomong. Lha wong dodol cendol es dawet lho bahasa Inggris. Nggih, saya itu teng Pare niku, teng kampung Inggris kampung napa niku? Kepung Rejo apa niku? Kampung BNI namanya niku. Tulung Rejo. Iku kabeh wong dodol somen niku lho bahasa Inggris. Sampe takoki nggo bahasa Indonesia gak gelem ngomong. Gak jawabi. Kula kan nanti to. Kan riyen kula dereng mudeng. Terus akhirnya kula kursus bahasa Inggris sampe niku asale. Kula kan nggawa tekan kula ajeng foto kan jaman riyen kan urung ana laptop apa cetak teng kudu kan foto teng kota Pare niku teng Kawadanan Pare niku. Kula niku teng wong jaman riyen niku teng Masjid An-Nur. Tekok niku mboten jawabi. Terus kula wis rada ado ngono tekok lho, aku nang ngomong teng mriku kok mboten dijawab. Ya sampean nganggo basa Jawa, ngomongnya basa Jawa mah ora doyan basa Jawa. Kono iki basane bread, roti. Bahasa Inggris ngono. Nah, itu namanya muallim. Lah, apa itu innal ustada fatihun wa musahilun wa tahsilun ma'ahu. Jadi ustad itu pembuka. Sampean yang terkunci pemahamannya jadi terbuka. Niku namanya ustad. Maka dalam ilmu tauhid kita perlu fatih, seorang yang membuka lil murid. Buka no, ngoten gini mboten. Gini mboten. Sampeyan numpak motor mesti orang sing ngajari ra katang bojone, ra katang anake, ra katang tanggane ngene mboten. Ora diajari. Ya, nang kowe tak ajari nang. Walaupun bapakku ya berarti ustaz. Wong jenenge pinter numpak ustaz motor. Ngoten. Al-mahir li kulli syai'. Itu namanya ustaz. Yang mahir, pinter segala sesuatu namanya ustaz itu. Nah, yang dimaksudkan Al-Imamul Ghazali di sini al-fatih wa musahilun wa tahsil at-tahsilu ilmu tauhid wa ghairi. Adalah menghasilkan segala macam keterangan tentang ilmu tauhid. Ini perlu guru, perlu mursyid yang menunjukkan. Jangan sampai kita menganggap makhluk selain Allah atau benda selain Allah ini menjadi sesembahan kita. Karena kesalahan daripada ketauhidan kita. Itu begitu. Azhala, ma'ahu azhala. Jadi kalau kita punya guru itu semua lebih mudah gitu betul. Sing jenengan ora arti malah dadi ngerti. Sing ora arti dadi ngerti. Monggo sing ngerokok kalih ngerokok nggih. Sampai diunjuk. Itu di SPG Mas. Sallallahu Nabi Muhammad. Azhala, kata-kata azhala itu berarti menjadi lebih gampang, lebih mudah dipahami. Jenengan duwe guru. Nek ora duwe guru, man la syekha fa syekhu setanun, ya gurunya jelas setan. Ya kaya gampangane ngono kuwi. Ali Imran kan ngomong. Itu karena apa? Karena pemahaman yang sesat. Ali Imran sing membebali lho. Wong sing dalam fakta sidang pengadilan Bali, wong sing ngebom niku lho mun mamang. Apa ya bener awake dhewe ngebom pedispep karo Legian Hotel itu. Kan wis mamang niku dalam fakta pengadilan Bali. Apa bener awake dhewe? Jebule nggih, saestu. Sing mati niku ta wong Islam kathah. Ya Allah, wong Banyuwangi sing dodol gorengan, tahu pete sing melu mati niku. Lah bome niku sebenarnya mboten bome Amrozi. Bome niku mboten bome Amro. Bome Amerika sing dadi kambing hitam wong itu bom yang terdeteksi dan terbukti gitu
terteliti adalah terdiri dari 4 bahan peledak untuk senjata perang. TNT, RDX dan C4. Lho kok bisa meledak di situ? Lah wis digawe kanggo mitnah wong Islam. Lah dilelah sing wong Islami mau yo meru nyaur kempul. Nggawa mercon 1 ton. Iku Amrozi iku mercon. Amrozi itu tidak bawa C4 RDX TNT. Yo memang niatnya ya memang anceng ngebom. Tapi kalau di dalam fakta, walaupun mercon 1 ton tidak akan bisa membuat sampai jadi danau kayak gitu. Maksudnya fakta nih. Mana kan niku sempat lah niku goro-goro ngawur. Orang duwe guru dadi bom bunuh diri malah dikira mati syahid. Padahal mati nih mboten mati syahid. Mati ini apa? Mati sangit. Sangit to nggih wong mati piye. Iku lho wong Islam kathah sing meninggal lho. Lho jenengan ngertos? Yang meledak hancur, saya punya teman namanya Habib Mursyid Al-Ghilabi. Itu jadi koki di Amerika Serikat. Itu kanca kula. Jadi gedung World Trade Center yang hancur itu sebenarnya gedung yang sudah masa pakainya habis. Ya jadi wong kono wong Yahudi lan Nasara sing keras sing ekstrim ya iso kono aja. Cari kambing hitam akhirnya semua Islam sing dituduh. Padahal wong Islam sing dituduh kuwi wong tukonan. Siapa Osama bin Laden? Osama bin Laden itu ya murid Amerika. Ngono, keluarga kerajaan Saudi Arabia dididik nang kono nggih kon merangi wong ya etok-etok kon merangi wong Rusia. Gen supaya Amerika ngalahno komunis gitu. Amerika genten sing ngelola Afghanistan, minyake tetek bengeke ngono. Hasil ngoten. Lah niku akhire wong sing ngoten niku ya karena apa? Karena kesalahan tidak punya guru yang benar, akhirnya orang-orang seperti itu menjadi teroris. Yo gampangane ngoten niku wae sing kula critakake mengenane. Ana wong Nasrani ya, wong Nasrani itu di Suriah dicegat karo ISIS. Kono nang ngetes kon maca Quran. Wong niki maca kitab Injil, tapi ngangge bahasa Arab. Mbak aku ya ora arti wong ngono ya Injil. Pokoke intine wong niku teng gede kisah niku maca Injil tapi nganggo bahasa. Sunnakumallahul azim. Wah, sahih anta, khair, thayyib. Padahal ini maca kitab Injil. Pokoke kon bablas kon lewat. Lha bune ya kaget lho Mas. Sampeyan kan maca kitab Injil, kok dibebaske ya? Kok ora dibedil awake dhewe. Langsung sing lanang ngomong. Kalau mereka tahu Quran, maka sampai kapanpun maka sebenarnya mereka tidak akan pernah menembak orang, membunuh orang, membom masjid, mengebom makamnya wali, nggak akan ada. Kalau mereka tahu Quran, berarti orang-orang yang memperjuangkan khilafah itu orang-orang hoax, orang-orang yang sebenarnya mereka bodoh agama yang diperbudak oleh hawa nafsu mereka sendiri. Ngene wae. Azhala gue gampang lagi karena apa? Kalau kita punya pemandu, guru punya pengajar itu segala macam itu dari gampang lu. Wong jenengan ora ngerti diajari wong ngerti ngene mboten. Mesti kan gak perkara sing angel malah dadi gampang. Lah kula niku nate niku ya akhire ya niku disebut ustad. Wong jenengan anak barep kula sunatno kapit niku anak kula pembarep. Wong jeneng wong kene ya ora dokter ora mantri iki lah. Anak kula niku bar sunat kan diblebet perban. Niku kula niku wong jeneng wong ora ngerti. Piye carane iki? Aku ndek surat ngene ora dijahit ngene iki ora cuma diketok telopo bar ucalno kok anune amane niku klupe lagi kok dijual sembarang kare kudu ngene-ngene. Kula bingung, Pak. Carane culi iki piye? Wong jeneng ora ngerti. Lah wong tak undangke sing tukang nyuntik wau. Sing tukang apa? Sing tukang nyuntik. Gampang. Ngeten ki tok. Dincalno ten. Langsung dibuang ngene lho. Ancen nak wong mahir iku ya ngono kuwi. Lah niku ustaz sunat. Ngoten niku. Lah niku lah. Makanya kita kalau tidak tahu ya wajib berguru kepada ustaz. Supaya niku contone ngoten iki wau. Ngoten. Wah aku ki wis gak perlu zakat lho. Lah gini Kang.
Lah aku setiap Jumat lho nglebokno kotak ra ketang 5.000, 10.000. Wis ra perlu zakat lho. Walaupun sampean sedekah sampai 1 juta miliar tidak akan pernah bisa menggugurkan zakat. Lho gara-gara ora arti. Rumangsane ya wis gugur zakat. Aku wis sedekah, jadi sedekah tolak balak. Wis gak perlu bayar zakat, wong ngerti gitu. Ngerti. Ya. Apa jenenge? Wong ngerti ngono. Iki anak yatim iki perlu di untuk zakat iki, anak yatim. Tapi anak yatim duwe mobil telu, gitu. Makane rondo duwe samah 14 hektar. Gak apa-apa yatim lho karena wong ora reret. Akhirnya disantuni. Di gua diprek ngono. Kowe kok nyantuni aku, kok nggate aku pito kakang. Lah wong lho sawahku 14 hektar. Mobilnya telu Pajero ana, Alphard ana. Krana ora reret. Nah kan anak sama yatim, ya bener yatim tapi kan aku wong sugih. Ora perlu zakatmu. Karena wong ora ngerti. Lah niki, makanya perlu mualim, perlu mustad. Ngoten iki ora awake dhewe salah kadang tapi wong sugih ya ana sing ngono. Wis sugih wis dimomono ya, nggih matur nuwun nggih. Nggih anak kula mang yatim butuh santunan. Ya ana sing ngono kuwi kok. Lho saestu lho, wong Jawa niku lho. Wong niku mboten lho tabung gas kan untuk keluarga miskin. Tapi prakteknya piye? Wong duwe mobil telu nggawa gas miskin kok. Gitu. Nek masalah duit, antrian, wong sugih pun iso dadi miskin. Iso dadi kere. Nek masalah sumbangan masjid gitu. Nggih, sumbangan bisa ro anake sekolah madrasah etok-etok dadi wong ra mampu. Lah lek kula niki yo anu sik macet sik ngangsur ngene utange akeh. Ya Allah. Ngono kuwi malah ngaku dadi wong ora mboten nek masalah urusan donya ngaku dadi wong sugih gitu. Kowe wong paling kaya gitu. Kudu hidup wong berwibawa gitu. Shopping upload, waduh habis liburan. Nek wayahe beras raskin. Paling antri paling zaman saniki ngoten. Zaman saniki kan ngoten. Sampai ana wong ngoten niku PKH apa iku ngoten. Omahe duwe mobil, duwe motor ben PKH. Nah niku ngoten niku. Nah niku parah. Zaman sakniki niku. Lah wong sakniki nembe wingin-winginan lho napa niku namine? Sing bantuan napa niku 2 juta apa pinten niku lho. Kula niku kaget. Saya baru habis pulang dari Semarang. Gitu. Kutuk-kutuk bengian kula nembe badhe ngaji ngene iki Said pulang kan. Jam 1 malam. Ya Allah di depan BRI itu sudah full manusia. Sampai teng dugi sing arah alun-alun niku Mas. Ya Allah. Lah aku takok wong-wong, "Lha iki ana apa, Kang?" "Niki anu Pak, corona, Pak." "Lho, corona piye lho? Wong corona ning Arbang." "Maksudnya niki nganu, Pak, bantuan pemerintah corona iku lho." Ya Allah, iki menungso corona kabeh. Ya teko-teko ya nggawa motor-motor sing wah ana sing nggawa nganu kok ninja. Wah, ana sing ninja niku melu ngantri. Ya Allah iki nggo ninja kaya melu njaluk bantuan wong miskin. Astagfirullah. Lah ngoten kadang realitane nggih sangat menyedihkan hati nggih. Malah sing karo-karo wong sing omahe wis peot gitu. Wong tuwek-tuwek karena ora iso nulis, ora iso baca, ora iso wusul ning wong desa ya malah rantuk. Enten ngoten niku faktane saestu. Lho ndek winginan sing sumbangan apa-apa niku sing nglaporno KTP apa-apa niku to. Niku sampai pring-pring barang dipotoni. Gitu, pring wong menek pring, ana ngetok bung barang niku dipoto, ya iso entuk duit. Ya Allah, niku. Ya ngono kuwi. Niku jenenge awur-awuran. Lah, kembali ke masalah ini. Jadi kalau kita punya guru fatihun wa musahilun wa tahsilu ma'ahu ashala wa arwahu. Nah, luweh ngepenakno. Luweh nulungi lirrohati lil muta'allim. Jadi kalau kita punya pengajar itu semuanya menjadi lebih gampang, lebih gampil gitu. Ya contohnya ngoten niku. Ana wong ora mudeng. Orang mudeng tata carane wudu. Rasulullah itu pernah saya melihat di YouTube kok, katanya itu ada ustadz bilang Rasulullah itu pernah wudu dengan air 1 mud.
Akhir napa diobok-obok banyu samut niku kan pira? 8 on nggih. Kok 0,8 liter. 0,8 liter. Akhir bar mangan sambel bawang. Dadi sok ning nggon siwur, kan ini sahen. Untuk banyu samut. Lah akhirnya ngucing-ngucing. Akhirnya ramatane dua dipuanas salat ora iso goro-goro kegeblokan. Nah itulah. Orang-orang yang kayak gitu tuh parah. Hidup yang tanpa mualim, tanpa ustadz itu parah. Wallahu ta'ala wallahu ta'ala utawi Allah ta'ala bifadli kelawan kanugarane Allah itu ya taman nang ngarep-ngarep sapa alaman ing atase wong ya sak kang ngersakake sapa min ibadi sing bira-bira kawulane Allah. Sing bira-bira kawulane Allah fayakun mongko ana sapa Allah wa ya Allah iku muallimuhum dat kang mulang ibad subhanahu wa ta'ala mau suci sapa Allah ta'ala. Jadi muallim yang paling tinggi yaitu Allah. Allah niku yang ngajari malaikat Allah niku yang mulang Kanjeng Nabi. Warne wong ngaji niku Qur'ane wong sakniki niku kuwatah. Metode cepat hafal Qur'an 6 bulan. Wih, top. Bar kotop jos gandos, kemeronyos nganti kotos-kotos. Ngoten niku. Ngoten niku. Bener hafal Qur'an nggih. Hafal tok sedilu tok. Jajal kon mulai maca, kon baline gak iso. Ujung-ujungnya apa? UUD. Ujung-ujungnya duit. Membikin seminar macam-macam. Wih, metode terbaru. Kowe iki aja kemaki. Kanjeng Nabi ngaji mulang, diulang Allah. Quran niku lho secara mutawatiron. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Lah kok umat-umat ngene-ngene kok kemaki? Gawe metode 6 bulan hafal Quran. Watane pondok-pondok brosur-brosur. Ku wonten ngono. Niku Pak Sesama. Santrine enten santrine nderek kula Mbah Yai kula. Ngoten terpengaruh untuk brosur ke Jogja. Metode cepat menghafal Quran 6 bulan. Wih. Iya nggih. Rono bener. Setoran dol 30 juz. Bareng ngono kon ngaji karo makane ra iso muni. Kon maca sak halaman ora iso muni. Iku wae. Niku tok. Wong arep ngedol buku, ngedol metode ngono. Quran mboten saged nepsu, mboten saged. Nek memang dipilih Allah ya digampangno, gitu. Nek ora ya ana sing alon-alon ngoten. Mboten oleh tergesa, mbok sampean katam mbok 22 tahun, mbok 15 tahun mboten masalah. Wong mangke diterangke teng hikam. Wong Gusti Allah niku mboten milangake. Tapi sithik sing penting diamalno. Nggih mboten. Oh di maca Quran sing gerabakan sak mau tapi ora asar ning dodo ya percuma. Jadi Allah adalah pengajar. Sebaik-baiknya pengajar dari Allah Subhanahu wa taala. Mun awake dhewe doa minta diajari Allah sehari semalam sebanyak 17 kali. Ngene to jenengan njaluk piwulang Allah ping 17 gitu to. Jenengan. Kita mboten. Kita di sehari semalam minta ajar ihdinas siratal mustaqim. Duh Gusti, ajari saya hidayah yang benar, jalan yang lurus. Sedina sewengi ping 17. Jenengan njaluk diulang Allah niku ping 17 gitu. Ihdinas siratal mustaqim gitu. Sedina sewengi rakaate enten ping pinten? Enten berapa rakaat? Berapa? 17 rakaat. 17 rakaat. 17 rakaat setiap rakaatnya kita minta diulang Allah. Lah ini Allah adalah pengajar yang tertinggi. Muallimuhum subhanahu wa ta'ala. Ngoten niku. Mana awake ketika bingung napa mboten usah bingung. Ada Allah yang Maha mengajar kita. Ngene mboten? Mboten usah bingung, ana Allah. Ije urung untuk petunjuk, ya penerus syariat Allah sinten para ulama. Apa langsung Kanjeng Nabi pun pinten? Pun 1400 tahun
1443 tahun Hijriah yang lalu ditambah 40 tahun. Gitu betul. Ditambah 10 tahun gitu. 1443 ditambah 11 tahun niku pinten? Pinten, Dad? 1404 berapa? 43 ditambah 11 pinten? 54 ya? Nggih. 1454 yang lalu. Kanjeng Nabi kacai dengan awake dhewe syariate. Nah, kelahiran Kanjeng Nabi 1494. Kanjeng Nabi dilahirno 1494 tahun yang lalu. Ya Allah, nggih. Nah, langsung Kanjeng Nabi enggak bisa. Ya siapa? Ya para ulama. Para ulama yang sudah diwarisi ilmunya Kanjeng Nabi. Allati hiya uqbah. Tuma alam menganuri weruh sapa sira Kang santri, Mas santri, Pak santri. Tuma alam anna hadil aqbah ing setune ikilah tangga ataupun telundak strata ala dimata kang li anna hadil aqbah iku mudarikul kulli hubungane sekabehane amal ala tirupane amal ya utawi hadil aqbah ya utawi hadil aqbah iku aqbatul ilmi telundake ilmu oqbatun kang dadi telundak oqbatu kaudin kang dadi telundak kang angel ambahani. Ya, ini benar. Orang menjalankan agama itu tidak semudah yang dibayangkan, tidak semudah yang diomongkan, tidak semudah yang mboten gampang. Sebab napa? Kita menuju kepada Allah itu mboten sampean koyo dalan SP6 ndok gone SP3 ndak, bukan lurus begitu enggak. Dalan itu semakin naik. Naik terus naik. Semakin naik. Lah, ketika orang ini jatuh gitu, summarodatnahu asfalasa, kadung glundung menungso niku sampai ngoten, lebih hina daripada binatang. Tapi nek takwa, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, setinggi-tingginya derajat, bisa lebih tinggi daripada para malaikat. Ya tidak mudah wong jenenge kita mencari ilmu itu kayak jenenge ngaji, kayak jenenge ngamalno ngaji. Niku ya kayak dene nandur pari tadi, seperti orang yang berdagang, dicoba diapusi wong, dicoba diganggu kerugi, ya dicoba diganggu nganggo rusake barang, dicoba nganggo situasine ora pas, zamane ora wayahe musim apa? Musim duren ngono, musim duren kok malah apa sing digoleki wong-wong apa jeneng klengkeng pamane kan. Wayahe musim pari kok malah sing digoleki iku kedhe ngono. Ini parine malah ora dadi ora payu. Ya ngoten niku, tapi kita sebagai petani, sebagai pejuang, sebagai pengusaha jangan kalah. Pengusaha apa? Pengusaha jalan menuju kepada Allah. Jangan sampai kita kalah. Itu namanya uqbah. Jenengan kalau naik tangga itu semakin berat apa semakin ringan? Jenengan tambah munggah nih loh. Nah, binjing-binjing praktek ning gone Makomi Sultan Babullah. Nggih, amin nggih. Orang naik tangga itu semakin ringan apa semakin berat? Semakin berat, ya pasti. Karena itu derajat. Lah, agama juga seperti itu. Seperti kita naik tangga waktu awake dhewe nggih ziarah teng Mbah Mansur kan ngoten. Wong munggahane bukan semakin berat, wong kula sampai ke Depok-Depok. Sampai ke Rempang duduk apa. Nanti ke ngoten. Ikulah. Itu begitu. Begitu juga agama ini. Agama ini diperoleh bukan semakin, maka yang semakin takwa kita, tingkatan iman kita itu kopral, yo setane yo bangsa kopral-kopral ngono. Tapi ndak wis munggah sampean wis mulai cara kaya wis mulai napa padan kapten nggih. Engko musuhe setane yo kapten. Wis jenderal, yo setane jenderal. Sami ngoten. Itulah manusia. Kono kene pinter yo kono tambah pinter ngoten niku. Lah awak dhewe enggak akan pernah bisa menyaingi kepintarannya jin setan. Wong krana jenengan durung lahir jin setan wis ana, ngene mboten? Gitu.
Ya duit iku duit wis ora ada setan. Duit kok wangel men to digolek ya pinter duit to sampe durung lahir duit sono. Ngene wonten. Aku digolek ya tak ngumpet ah. Duit. Orang mengejar dunia itu seperti mengejar seperti mengejar bayang-bayang. Dunia niku to dikelompokno lho kok ya piye ya? Ora iso kekal dunia ya ora iso kekal to nggih. Wong dunia itu bayangan. Yo kok gamane kula terangno ngono kae. Isuk-isuk ijo warnane abang. Awan-awan wis maneh dadi biru. Sore-sore wis maneh dadi ijo. Bengi-bengi gak dibak kelutik wis gambane pati murang nggowo. Nggowo parang. Nek arep tuku es krim regane 5.000. Iki lho ana wong nggawa wong nggawa apa iki parang nambah. Ini gen kowe wedi ngono. Niku lah dunia. Tidak ada yang kekal. Makanya kalau kita ini mengejar akhirat seperti mengejar cahaya. Wong cahaya kan ngono. Ayang-ayangnya sampean iki melok ora? Mesti melok, ngene mboten. Kalau kita menuju cahaya, bayang-bayang kita kan tidak ada pilihan lain. Ayang-ayang itu pasti mengikuti awak dhewe. Gitu mboten. Cahaya itu akhirat. Cobi jenengan. Jenengan iki wis nyambut gawe iki sampai ora iring salat ora sing ibadah. Gitu. Jenengan tinggal ke ibadah taat kepada Allah. Ibadah ini tidak akan pernah mengikuti kita. Tidak akan pernah kembali kepada kita. Gitu betul. Tapi kalau kita meluangkan waktu sedekah, mana salat itu di dalam tafsirnya Imam Abdurrahman Al-Jazairi mengandung 5 unsur rukun Islam. Gitu betul. Di dalam surat ada syahadat. Enten apa betul syahadat? Enten kan? Di dalam sholat ada zakat, ada menzakati waktu. Kita punya waktu 24 jam. Dipotong 5 menit subuh, 5 menit duhur gitu kan. Wong sholat 5 menit wis marem lho. Apa meneh 10 menit wah wis khusuk bal kudu wal ngantuk. Sholat 10 menit iki wis surate wong maca surat rakaat awal wis maca surat Yasin iki misalnya. 10 menit maksudnya 10 menit ya. Paling 5 menit itu standar gitu maksudnya. Iku benung. Ini kembali kepada ini. Jadi perjalanan orang menganu agama itu tidak semudah yang dibayangkan. Dia itu uqbah. Uqbatu ka'udun. Nah, di sini uqbatun ka'udun. Ya angel ambalane. Cara dene sampean koyo ngono ku lho. Sing pas awake dhewe teng Syekh Mansur ngoten niku. Lah niku itulah jalan agama seperti itu. Wis lunyu, wis sempit, slunyu kan bareng ngono wis penak wis dipaculi jenengan kali Pak Komandan sak bolo-bolone iki kan. Wis dadi penak ngoten lho. Pas munggah niku kan wangel. Wis lunyu wis kaya kula ngene ora dijempolan piye. Sing meleset-meleset gitu. Ya seperti itulah kita naik ke strata agama itu begitu, tidak mudah itu begitu. Makanya harus selalu berusaha. Bagaimana berusaha? Yang pertama adalah meminta pertolongan dan petunjuk Allah. Minta pertolongan dan petunjuk Allah. Tanpa henti. Ya. Tanpa henti minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ditunjukkan jalan. Diulang kali Gusti Allah. Walakin lan tetapi ini biha kelawan uqbatu ilmin biqat'iha wa mujawazatiha yanalul matlub. Tapi ya itu memang harus begitu. Kalau kita mau mendapatkan pahala Allah, mendapatkan ridha Allah, ya memang harus melewati uqbah itu. Harus melewati tangga-tangga itu. Maka gini. Kenapa toh kita ini kok dikatakan sampan sudah berumah tangga, Mas? Nah, rumah wong omah-omah niki ya rumah tangga itu. Tangga itu semakin naik semakin berat. Nggih mboten? Ngoten. Nggih mboten? Rumah wong duwe anak siji jek ringan. Nggih mboten? Ndek munggah duwe anak loro rada berat. Duwe anak telu wis sekelan bathuk kemut. Sing siji njaluk HP, sing siji njaluk motor. Aduh piye? Itu rumah tangga, namanya rumah tangga. Ibadah akan terus naik gitu. Nah, maka dinamakan rumah
Itu bukan semakin turun orang urban. Kalau semakin turun ya akhirnya ya bercerai. Ora munggah malah medun ya bubar omahe. Namanya malah dinamakan rumah tangga. Rumah untuk meniti karir lho. Urung duwe anak ijek numpak ontel, gitu. Duwe anak siji peningkatan duwe motor. Wis duwe anak telu peningkatan duwe mobil. Ngoten iki. Niku donya. Lah sing dadi patokan napa niku mboten, itu semua hanya bayangan yang suatu saat akan sirna. Ngeten. Walaupun mobilnya 100 gitu nah. Paling sampean mati ya numpak kereta Jawa. Rodone roda menung Mercedes, Pajero, Mobilio, apa Fortuner, Hammer. Ora ono sing gelem ngeterno mayite sampean. Gitu mboten. Mobil kowe sing tak tuku rega 500 juta. Ayo aku terno ning kuburan, moh wegah. Kowe wis batang kok. Gitu bener. Mobil ora gelem ngeterno sampean gitu. Kae lho wis ana, wis digawa karo ambek wong-wong kae. Ngoten iki. Sing mikul mesti apa sing tangga-tanggane sing anu nggih ta, sing ora duwe niku ngoten. Iku nilai terus dunia. Itulah dunia. Makanya kita harus benar-benar ya. Benar-benar tahu tentang ilmu keimanan itu ukubah. Bukan semakin kita sholat itu. Semakin kita sholat, yuk kata cobaan kamu. Yo termasuk dicoba macam-macam gangguan, yo pekerjaan, yo macam-macam. Wong ajeng nglakoni sholat. Dicoba anak, dicoba bojo, dicoba pekerjaan, dicoba cuaca, dicoba lara, dicoba sakit kan gitu. Untuk menguji keimanan seseorang. Jadi cakap dia beli belum kita. Iya. Kerempang. Walakin biha tapi memang ngoten nggih. Iki lho, wong urip tok donya niku wis koyo wong niku lho, sampean rohani. Wong panjat pinang niku, gitu. Pengen berhasil itu kudu glabrut napa? Glabrut oli gitu. Kayak gitu. Kehidupan itu seperti itu. Yo niku wau, kalau kita kepengen mendapatkan beras dan dijadikan nasi ya kudu nandur, Pak. Wong contohnya pedagang ngoten, pengusaha kan ngoten. Awit kula critani mbak guru kula mbayakan kan. Pak, kalau mbayain kadang-kadang santri ini kan bosok. Nek ajeng usaha niku to, Pak, kudu dimulai saking nol. Ibaratakan jenengan niku ajeng mulai usaha niku kepengin usaha bebek gitu. Niku kudu sekondoke ditetesno. Mangke nek wis ndoke niku ditetesno, gitu. Sampeyan niku nganggep napa niku? Nganggep napa? Nganggep bebek koyo anak sampeyan. Jadi kapan dia wegah mangan. Dan iki ya dicoba jadi usaha kan. Jadi itu masalah dunia. Apa meneh niki masalah keselamatan awake dhewe nek akhir. Pasti akan begitu. Soalnya Pak, kita kepengen maksud dan matlub. Wong kepengen matlub perkara yang dicari itu pasti jenengan goleki kunci ilang, jenengan mesti rekoso gitu bener. Bojoku iki yo duitku dompetku tinggal mesti sampean rekoso balik neh goleki gitu. Munggah medun dalan golek ini kan ngoten. Matlub cari perkara yang dibutuhkan. Nah makanya kita ini harus mentarghib diri kita. Walaupun nglakoni salat ki angel. Ini saya tuh. Nglakoni salat itu berat angel. Mana piye? Awak dhewe kudune balik tengene hikam to. Piye aku salat iki dadi enteng. Golek kanca sing nak sampean ningali kanca iku iso dadekno semangat ning nggone ibadah niku. Nah, sing paling penak piye? Ngaji.
sing awake dhewe imane ngedrop malah dadi kebak. Malah dadi kebak, Mak. Paling penak kepet kancane saling pandang gitu. Ini namanya kan tawajuhan. Tawajuhan itu ana dalile. Orang saling memandang, baru memandang temannya tok wis pahalane kaya dene sedekah to. Sen. Apa meneh mandang gurune. Kula niku nek teng Demak niku seneng ngaji awal Ahad. Karo riyen mbah kula niku wis sepuh, umur 90 tahun. Kaya mboten konangan wis ilang wong. Duh, mbah ya teng beli mbah kula namanya Mbah Sabdi. Kuwi mboten konangan wis ilang. Wis ilang wis tekan Demak menan. Numpak. Jaman sepo-sepo niku wis numpak mobil-mobil ilang hutan. Padahal wis kula kandhani cacah pondok niku. Mbah ya iki awasi ngono. Apa yang ngaji toreko ya ditekno nggo motor. Waduh itu nganu. Ujug-ujug mbayar niku. Mbah kula niku awet jaman tesih nem niku wis cara bapak kula sak iki Sari Talib wis jendel. Dilamar wong ora gelem. Uripe niku ngaji lan ngaji. Iku mbah kula. Ngaji apa wae wis dimeloki. Dilamar kiai yo mau kepengine apa ngaji, hormati anak. Niku ngoten. Ya niku kula mbayangno nggih. Wong rondo nguripi anak-anake, tapi jek gobreng ngaji. Ngoten niku akhirnya mentarget kula. Oh, berarti wong urip ya kudu ngono. Ora mung nuruti hawa nafsu. Nah, akhirnya apa? Bernatijah, membawa buah. Ya walaupun beliau tidak yang menemukan buahnya itu, tapi putu-putune jadi para ulama, para kiai di pondok. Yo, ana sing mulang teng pondok, ana sing dadi ustaz macam-macam. Naf'uha katsirun wa qat'uha syadidun. Napa utawi kemanfaatan hadil aqabah iku kathirun akeh. Waqat uha utawi nempuh hadil aqabah iku syadidun abot. Wa khatruha utawi kekhawatiran hadil aqabah iku azimun gede. Kam pirang-pirang man utawi sapa-sapane wong sahsun tegese awa-awan suci. Adlun kang adil aitu jawizu tegese ngliwati sapa man anha sangi hadil aqabah. Yakni lam ya ta'allam ora gelem belajar sapa man minal ilmi sang ilmu fadillah mongko sasar sapa man. Makanya kalau orang kepengin menuju memahami agama, menjalankan agama, mengamalkan agama tanpa bimbingan seorang guru, maka fadilun. Maka dia akan fadillah, dia akan tersesat pasti itu. Ya gampangannya ngono, kita mau belajar sholat, ora arti carane sholat wis. Iya. Ora arti carane toharo. Ya, maka kita akan sholat kita mardudatun la tuqbali. Akan tertolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya wis sholat wis ibadah, tapi ora ono asare, tidak ditemukan apa hasilnya di akhirat. Wa kam min man utawi sapa itu salah kang ngawis sapa man ha ing hadil aqabah wa ikhtiyatun ngati-ati pana jalan mongko kepleset apa qadimu tekaniman fil musallaki ing dalam panggonan ambane. Nah begini loh, ibaratnya dawuhnya Sayyidina Ali bener. Seluruh makhluk manusia di alam semesta ini, alam dunia ini semuanya ibaratnya bangkai, mayat semuanya. Manusia yang ada di bumi ini, semua yang ada di bumi ini ibaratnya mayat, semua mayat. Mayat, kita mayat semua mayat. Semuanya itu mayat. Siapa yang bukan mayat? Orang yang mencari pengetahuan, orang yang punya ilmu. Wong sing duwe ilmu. Dan semua orang yang punya ilmu, niki kita mriki diterangkan, semua orang yang apa niku dipateni di sini kok. Kulkas napa kan mateni? Padha putih. Kulkas nak dipateni.
Coba dicek cocok-cocokan bareng. Nah, semua orang yang punya ilmu itu ibaratnya semua orang tidur ngorok. Gak ono sing melek. Semua orang yang punya ilmu itu ibaratnya orang yang tertidur semua. Siapa yang tidak tertidur, ya urip, ya melek. Siapa? Orang yang menjalankan, mengamalkan ilmu, dapat diamalkan. Itu namanya orang yang melek, urip melek. Ini orang yang punya ilmu dan menjalankan ilmu. Dapat ilmu iki ngene Pak Yai iki lak kok. Ku jenenge wong urip tur melek. Nah, seluruh orang yang beramal di alam dunia ini, melek di dunia ini, semuanya dalam keadaan muflis, dalam keadaan bangkrut alias rugi. Siapa yang tidak rugi? Orang yang ikhlas. Orang yang apa? Ikhlas. Orang yang mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ngaji karena Allah. Salat karena Allah. Beramal karena Allah. Ya. Bekerja karena Allah. Mencari nafkah karena Allah. Ya. Menafkahi istri karena Allah, mendidik anak karena Allah, menafkahi keluarga karena Allah. Nah, itulah yang akan yo urip, yo melek, yo sukses. Itu begitu. Maka Rasulullah SAW mewanti-wanti jangan sampai kita menjadi kuburan yang berjalan. Qobla kuburi kuburu, qobla mauti mautu. Sebelum kamu dikubur itu kamu sudah jadi kuburan duluan ya. Kuburan sapi, ini peteng. Kuburan ayam, ini peteng nih. Iya, Kak Sudik. Nah, ngaji bayai kan. Oh, tak dering mati, wis mati sih. Kita mati napa mati pikirannya? Mati uteke, mati atine, gitu. Mati wis. Mau nak urip kan iso nyebut Allah gitu. Tapi nek wong mati mboten sakit. Mane kula mugi-mugi lanjenengan sampeyan niku dibimbing Allah Subhanahu wa taala saged sukses amale sehingga ya urip, ya melek, ya selamat amale. Al-Fatihah. Mbok menawa kipas teng ruang tamu, Mas. Cek urip apa piye? Kono sih, kono nak ora durip ora bisa mboten mati mesti. Kipas-kipas TV-TV teng kamare kula nak urip sampean pateni. Ngurangi beban. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maqalla ora kawilang kidik apa amalun amal baroza kang pertelo apa amal mingkol bizaidin sang atine wong sing zuhud wala kathurolan ora kawilang akeh apa amal baroza kang pertelo apa amalin mingkol bi rogibin saking atine wong kang demen donya. Jadi ini gini. Amal itu tidak bisa dikatakan sedikit. Kalau amal itu keluar dari hatinya orang yang zuhud. Ya gambarannya ceritanya Ahmad bin Miskin itu. Ahmad bin Miskin itu sodakohnya ibarat sekarang ya. Sodakohnya bermiliar-miliar. Ahmad bin Miskin. Tapi ternyata yang bisa membuat dia masuk surga niku mboten amale sing miliatan ndak. Amal 2 potong roti. Sing iso mlebokno surga niku 2 potong roti. Mane Kanjeng Nabi nggambarno mentarghib, bangunlah rumahmu, surgamu, istanamu walau kotoh, walaupun hanya dengan sebuah batu sebesar telur puyuh untuk membangun tempat ibadah kepada Allah.
Ya, ini Kanjeng Nabi mentarghib. Lah apa meneh kok amale akeh tur ikhlas. Maka tidak bisa dibilang sedikit amalnya orang yang ya seperti gambarannya siapa wali Abdurrahman yang ditemui oleh Abdullah ibn Mubarak sebagai tukang sol sepatu itu. Ya Allah, inilah hajiku, inilah. Ketika dia pun angsal napa bisa menolong janda miskin yang memakan bangkai kambing itu. Makanya kaidah ini ngoten. Kaidahnya itu amal itu tergantung kezuhudannya. Kezuhudan. Zuhud itu piye ta? Zuhud itu adalah orang yang tidak memuja dunia. Orang zuhud itu adalah orang yang hanya mencari kecukupan hidupnya. Hidupnya cukup buatan berlebihan. Kalau sampai berlebihan maka dia akan tasarrufkan di jalan Allah. Wis iso dimangan anake garwane gitu. Ya di tasarrufkan untuk menafkahi yang terdekat dulu. Oh, siapa ibunya gitu. Ponak-ponakane gitu. Terus tempat-tempat ibadah dan tempat sarana mendekatkan diri kepada Allah. Terus harus mangan cukup, terus bojoku anak kabeh cukup, iki turahane ya boni Gusti Allah. Orang zuhud itu orang yang menganggap batu dan emas itu enggak ada bedanya. Juga ini gambarnya Kanjeng Sunan Kalijaga itu nobatke Ki Ageng Pandhanaran. Ki Ageng Pandhanaran kan ada dua. Ki Ageng Pandhanaran Sepuh dan Ki Ageng Pandhanaran Sunan Bayat. Sunan Bayat itu kenapa sampai akhirnya meninggal di daerah Bayat sana, di hutan-hutan itu menyebarkan agama itu karena apa? Karena disadarkan oleh Kanjeng kezuhudan daripada Kanjeng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga itu nyamar karena untuk laporan sekolah rakyat Semarang. Mbah Kanjeng Sunan, mbok ya itu siapa tuh bupati saya yang angkuh dan sombong dan suka berfoya-foya, engkau sadarkan dia. Akhirnya Mbah Sunan Kalijaga menyamar menjadi tukang rumput. Kalian kan tahu delok film ini lah. Akhirnya dibayar karena wong sugih ini tak bayar. Sore ibaratnya upahan iki Rp500 dibayar kanggo 750. Sing 250 diwangsel. Ndoro, ini kelebihan 250. Wah, sombong men. Iki bonus nggo kowe. Enggak, ini bukan hak saya, dikembalikan. Kowe gak sombong ngono. PPN duit. Kula niku mboten butuh niki. Tidak butuh ini. Kalau saya mau tanah itu bisa jadi emas. Yang saya butuhkan hanya hak saya sebagai pencari rumput. Ya apa kowe tenan men. Awakmu iso gawe apa itu? Tanah menjadi emas iso. Putih pinjam anunya cangkul. Dicangkul dadi emas. Akhirnya piyambake lunga ditututi sampean sing Mbah. Kula niku tiyang saking daerah sing yang orang-orang di sana itu orang-orang yang sudah tidak silau dunia. Mereka sudah tidak silau dengan dunia. Ibaratnya tanah dengan permata, tanah dengan emas itu sudah tidak ada bedanya. Ya almarhum al-maghfurah al-arif billah Habib Ja'far. Habib Ja'far niku nek ndongake wong, ndongake wong kula nanti sowan. Ana wong niku didongake waras tiyang. Alhamdulillah Bib, terima kasih Bib, alhamdulillah saya sembuh Bib. Arep ngaplopi Habib Ja'far. Habib Ja'far kudus. Bib udah. Gak usah, mau aku mau duit. Aku ora perlu duitmu, kowe wong Jawa ora duwe. Iki lho duitku. Redek. Buka lawak niku nang lamare di Habib Ja'far. Isine uang tok niku, tumpuk-tumpukan. Iki lho duitku akeh, kowe ora perlu duitmu.
update iku enggak, aku ora penting. Sing penting kowe waras, sing ibadah salat. Sing penting kowe anu ya, iso ibadah salat. Ibadah aman. Wis mulai duitmu gak mulai kayak anak bojomu. Gak perlu. Ini dalu-dalu niku. Duit niku dibuang. Kowe ngerti ya wae boloku. Duit ambek kertas padha wae. Buang nang laut. Kadang dibuang teng niku, teng daerah pundi teng Semarang Utara. Diguak duit. Ber. Yo miliatan duit itu tumpuk-tumpukan dong. Sampai ini 1 juta. 10 mene buang ber. Ya Allah. Nikulah orang yang sudah menganggap katanya, tapi sampe aja terok-terok. 200 hektar bisa sampe gua iya. Harus ditiku mobil ora cidol. Kira sebentar. Kira kayaknya wala. Ketinggatannya wali. Nah itu orang-orang zuhud seperti itu. Lah, zuhud kita bagaimana? Minimal kita itu sebagai manusia tidak silau dengan dunia. Tidak silau dengan mengejar dunia. Gitu. Jadi amal niku sing dibilang napa nih? Kezuhudan nih. Dalam dunia niku sedekah 1.000 rupiah, 2.000 rupiah. Tapi nek amal ini bener-bener ikhlas karena Allah, gitu. Iku dibilang gede. Mene wong sing penak niku wong NU gitu. Wong NU niku dikagumi wong zuhud tanggane. Wong Indonesia lah umpamane wong Indonesia sing ya mboten wong NU tok, pokoke wong sing orang Indonesia itu mengagumkan dalam keadaan kepaten ijek sanggup masakno wong-wong sing gelem ngaji. Itulah bukti tanda Quran sedekah fis-sarra iwadh-dharra. Ngoten iki. Ana wong apa menghidupkan ngene menghidupkan api masak ngene. Ya itulah tanda bukti keimanan yang tingkat tinggi itu seperti itu. Ora kaya wong sing bangsa ngono. Makane mati dikubur kaya dangkel gedang. Omah terus ditutup kerekep wis ora lapo-lapo. Ditutut ora nangis. Ya Allah. Sing kuat ya berarti wong NU iki dalam keadaan kepaten ku lho ijeh gelem sedekah. Ijeh gelem sampai kadang-kadang direwangi utang-utang lho niku menandakan imannya dia untuk sedekah. Dan juga bukti birrul walidaynya sedekah disampaikan kepada pahalanya si mai. Itulah yang dinamakan zuhud. Itu prakteknya teng ngene sedekah ning nggone wong sing pas kepaten. Nggih. Ya wong wis mati wis ora duwe ngono. Ngoten. Ijek gelem nganak-nganakno kanggo sedekah. Lah ngono kok ya ijek dikatakan bidengah iki bidengah piye? Mung iki jelas misar iwadhara niku Quran e. Wis sedekah dalam tingkah bunga, alhamdulillah ngene-ngene bunga kan. Dan juga derok dalam keadaan kamu dalam keadaan sempit seperti kepaten ini. Bicara gampang ini wow Ahmad bin Miskin. Ahmad bin Miskin niku mara ning gone kancane. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Enek apa Mas? Aku wis rak duit blas. Omahku arep tak dol. Omahnya tinggalin bapak, rumahnya tinggalin bapak mau saya jual. Kamu mau ndak mau membeli? Kancane diomongin. Jawab temannya, wah kono uang, saya nggak punya uang, aku Ahmad, namanya Ahmad bin Miskin. Dulu bapaknya Ahmad bin Miskin itu orang kaya, tapi jatuh miskin gara-gara investasi dikasihkan ke orang. Ditanamkan modal ke orang, orangnya bangkrut terus pergi ke Suriah terus tidak tahu uangnya hilang. Nah, Ahmad bin Miskin tinggal rumah harus dijual, mau rumahnya dijual untuk beli rumah yang lebih kecil gitu. Kancane ngomong wis dalam keadaan sudah enggak punya apa-apa tuh. Temannya bilang, Ahmad, saya enggak punya uang untuk beli rumah kamu, tapi aku punya sedikit kue. 2 potong kue. Ini bawa pulang kasihkan anak istrimu yang kamu cerita tadi sudah enggak bisa makan selama 2 hari. Nih, rotinya kasih. Ora ditukomai malah dipai roti. Pulanglah Ahmad bin Miskin, di lorong itu, di sebuah lorong dia bertemu dengan seorang peminta miskin. Pak Corgama, minta Pak sedekahnya Pak.
Saya sudah berhari-hari nggak makan, Pak. Anak saya lapar. Bocah cilik niku melek, ya Allah. Ngeti rotine Ahmad bin Miskin. Wonge piye? Antara memberi dan istrinya dan Isra ibn Darra. Tolonglah Pak, kasihkan makanan itu, kami sudah tidak makan berhari-hari. Ahmad bin Miskin ningali bocah cilik niku ora tegel, ora sakake. Ndak tahan. Ya udah kalau gitu Bu, ini ya, ambil aja Bu. Ya terima kasih Pak, saya doakan Anda menjadi orang kaya, orang macam-macam doa nih, jadi wong penjaluk-jaluk, wong minta. Subhanallah. Akhirnya Ahmad bin Miskin pulang ke rumahnya. Setelah dekat dengan rumahnya, temannya yang tadi yang ditawari rumah itu nemuin. Assalamualaikum Bro. Waalaikumsalam. Awakmu kenapa kaya wong ora kanggo niku, glumbruk. Gimana kamu tadi ngasih aku roti itu, mau tak kasihkan anak istriku, malah di tengah-tengah ada peminta-minta, malah tak kasihkan. Jadi sekarang saya pulang dengan tangan hampa. Bro, Mat, kowe gak susah, kamu sekarang jangan susah. Nah, kenapa tidak susah? Sekarang kamu tuh pulang ke rumah. Di rumah itu istrimu sudah masak yang enak-enak. Sudah ada makan macam-macam aneka ragam. Yang bener, uang aja gak punya kok kamu cerita makanan-makanan. Tadi ada orang dari Suriah, Damaskus, datang ke sini nyari kamu, nyari bapakmu sudah meninggal, cari ahli warisnya. Loh kok bisa? Iya, orang itu ternyata orang kaya di Damaskus. Kekayaannya dulu itu adalah dari uangnya bapakmu, yang dibawa lari ke Damaskus. Sekarang sudah tua, mau tobat, mau mengembalikan uangnya kepada bapakmu. Karena bapakmu sudah nggak ada, dia cari ahli warisnya, ya kamu itu. Akhirnya benar, sampai di rumah kaya raya, dia sudah kaya raya. Singkat cerita, dia menjadi orang yang takwa kepada Allah, yang selalu mendekatkan diri kepada Allah dan selalu beramal. Wah, membangun masjid, sumbang, cara zaman saya, wah 500 juta, 100 juta, wah nyanyong. Pokoknya tidak pernah medit, kaya raya, dan hartanya semakin tambah amal tambah sugih, tambah amal tambah sugih. Ahmad bin Miskin. Jadi bukan semakin berkurang hartanya Ahmad bin Miskin ini. Lama tiba-tiba Ahmad bin Miskin ini suatu saat dia tuh mimpi itu ternyata sudah hari kiamat. Di dalam mimpinya itu, ya Allah, akhirnya disidang mizan yaumul hisab, yaumul mizan. Jadi sedekahnya yang cara gampang saya ini triliunan itu ditimbang, baca Qur'annya, sholat tahajudnya, sholat duhanya, semuanya termasuk sedekah-sedekah yang timbang. Sudah selesai, sudah habis, ditimbanglah amal buruknya. Bluk. Jomplang. Ternyata amal buruknya lebih banyak daripada amal baik. Wah, gitu, waduh bius. Neraka ya, ternyata amal-amalnya banyak riaknya, banyak karena temannya, karena dipuja istrinya, dipuja saudaranya dan sebagainya, bukan karena Allah. Malaikat kemudian ditanya, malaikat, apakah masih ada amalnya si fulan ini, si Ahmad bin Miskin ini? Ya, masih ada tersisa. Apa? 2 potong roti. Ahmad bin Miskin ini melirik 2 potong. Wah, tidak mungkin 2 potong roti ini bisa membuat amal saya yang ringan ini menjadi berat, bisa menyaingi kejelekan yang sekian beratnya. Terus akhirnya tinggal 2 potong roti itu. Ya tinggal 2 potong roti ini kebaikannya Ahmad. Ya udah timbang aja. Dek, subhanallah. Ketika ditimbang, nyeglek. Lebih berat amal baiknya daripada amal jahat, amal buruknya. Loh kok bisa 2 potong roti ini menyaingi dosa-dosa yang begitu banyak? Ya Ahmad, karena 2 potong roti ini kamu sedekahkan ketika waktu zuhudmu, ketika waktu kamu dalam keadaan terpepetmu, ketika kamu dalam keadaan miskin, dalam keadaan kurang, kamu masih rela mensedekahkan harta. Mana ini wow, ini mentarget.
Lah wong sing sithik wae iso nyelametno. Apa meneh sing kathah. Ya tapi yo kathah niku wau aja sampai kepangan riya. Maka itu, maqalla amalan barza min qalbi zahidin. Tidak dibilang sedikit amal-amal orang yang zahid. Mulane niku mboten sithik kathahe. Tapi kezuhudan hati kita. Nek awake dhewe iki sedekah, wah aku nek sedekah engko tambah sugih ya aja ngono. Ya anjen sugih tapi wis ora barokah. Ya kowe amal awake dhewe ku niat untuk membersihkan awake dhewe dari segala dosa. Ya Allah kula niku kathah dosa ngeten. Sedekah supaya dosane kula niki dihapus dan juga saya diberikan pertolongan bisa istiqomah ala mudawwamati sidqi wal wafa. Maka semoga Allah Ta'ala menolong kita semuanya dijadikan orang-orang yang istiqomah, orang-orang yang hati-hatinya itu zuhud, tidak mengejar dunia, ya, tidak terkalahkan oleh dunia sehingga kita benar-benar menjadi orang yang dituntun selalu oleh Allah Ta'ala, diberikan keistiqomahan. Al-Fatihah. Ibadallah rijalallah agisuna li'ajlillah wa kunu'a asanadu bifadnillah